super. Saya bantu soteng saya. Karena masih dalam suasana yang berkabung teman-teman. Belum pernah bersama Pak Lutfi. Kita bisa berkontennya seperti biasa dulu ya. Kita hari ini bikin konten mau senang-senang dulu aja lah. Kita mau bagi-bagi lele. Kita borong lele semua itu cek. Lele budi guys. Oh, lele sebesar ini kita bakalan lepaskan ke sidang. Bisa, bisa. Wes dengan dewe ra iso iso lek. Wis duare bae kok malah ngokon bae. Interi. Meja, Mbak. Sopo cocok moko aja trongan. Angel. Ayo kalau. Ayo Jul. Minta baju pelontong. Allah, Allah, Allah. Ya yo. Ayo tang, kok gereja? Ini kita dapat 30-an guys, 30. Ini kita dapat bro, sekitar 14. Gak roh, biro. 14-an. Rekor sebelah ya. Di barat mau besta. Kira mau total ya? Lele. Ini sebentar kencang batang. Batangnya sekencang anak nakal pir. Ini banjir gak apa-apa. Gak gotang kok. Usi kok. Kira kira mau totalnya. Orang, luah kita ya. Telu, papat, pitu, tambah telu. Telu, papat, kini loro. Sepuluh. Jongo. Mas, banyu sih, mata sebanon, guys. Lek, guys. Bos, mata sebanon ya. Lek, terima kasih banyak. Lek, rane, bisa di antara kita lo ya. Wah, kaget stay juga. Ya bro, aku gak wani cerita karena dia tak mafia istrinya, mafia kental. Mbak, tenun, sehat-sehat ya. Jengben nek anu tak kita pilih lagi. Guys, assalamualaikum. Penepis handal ini. Tepis lagi. Salam guys. Enggak, 90.000 dapat 10 ekor ini. Kayak banyu ya. Kayak cacat. Oh iya. Wah, wah, wah. Kayak banyu apa? Mati bos. Kini harus cepat-cepat ya. Selapet, selap. Berubah pikiran. Selap berubah pikiran. Wes, ayo. Wes, Jen. Kok bikin banyak kakek, malah dia semangat. Ayo, ayo, ayo. Ayo, selap. Karpet ini, guys. Wes, yo, kena singkari, guys, yo. Alhamdulillah, guys. Ya, kita ngontennya santai-santai juga aja, bro, ya. Masih dalam suasana berkabung teman kita. Yo, ngomong disik, bay. Jangan dipaksakan. Soal konten di Masional Tio, kadang anak senang, anak sedih. Ada gembira, nih, ada susah ya berajak betul sekali. Payah kancane berduka ya kita ikut merasakan sedih ya. Ini kancan konten di Masional ini berarti kan tidak dibuat-buat. Iya pernah sesuai dengan real keadaan kita, mute kita bagaimana, keadaan kita bagaimana, ya real yang ada di kehidupan nyata. Keseharian kita lah. Yes, kita biasa. Dipotongin mandornya apa nanti misi? Ya biasa sumidi ya biasa. Astagfirullah. Tapi nek ra ngono ki cepet entuk yo. Kene lagi ngemplung wis kena guys lele ini. Tapi ki aku pengen tak akeh jebul sini sedang gede. Sedang apa sedang arep omahku. Tapi kan yang ngetok lho lele ini yo sini kono. Ya iya kok tambah. Mundang wis ilang. Ayo. Kita tidur dulu ya. Sampai guys. Ayo. Kayak si gudi gede gini. Kayaknya yang gudi ya. Gede-gede. Jadi sedang karena sini rapatnya penting. Ayo. Soalnya wis terlalu akeh wong sing kayak ibu. Iba, sotet pura. Pura usah lele. Pura usah ya. Kita pura sih. Tapi gak salah kan. Orang kita udah. Kok orang kita ya? Orang kita. Hei, cukupin kabel kok, aku kan rusak, ya. Jadi sak. Ya? Eh? Yes. Kabel. Kira-kira apa itu, Pak?
40. Kita hitung, Mas. Hitungan ya. Siapa lagi di? Di. Eh, kene loro kono loro nek piye, Mas? Terserah kok. Ya Allah. Kene kabeh rak wis. Ono kono lho ora enek sing jeguri. Enek kono. Sopo? Wis to. Ora enek. Di. Yo 10, Mas. Oke, kecil ini. Ini kalau naik, Jun. Ini udah ngelapet, Jok. Duh, kayak gini, San. Lagi, gede. Segi, loh. Iya. Lebih enak gede, nih, mana? Iya. Cek oprok itu. Aduh, ya. Aduh. Mana koprot kafe? Oprot, Jok. Coba, Mas. Masalah. Eh, kok upak-upak ini nyapa sih? Cuk. Layo, layo. Lepo kresek iki ora apa-apa le. Lepo kresek sik mau angel, Bo. Wes, Bu. Eh, iki apa iki? Nek nyandak aja malah kleng-kleng. Ya, iki ora cukup ngono lho. Glutang ora apa-apa. Malah ngene iki, nek glutang ngene iki malah kadang entuk donasi le. Ora ngono aja lunyu, Jo. Soale buat tuku tisu, Mas. Yo, Pra. Jangan Tangan lele. Khusus kena guys, kena kayak misalkan kecil bosan. Kalau kan kena murah kan kena melok jegur kene. Terus kena jegur. Aku tapi wes pisan tok kuwi ayo wingi tok ayang. Jegur wes ora kudu jegurne. Nang ndek ben ora tau. Kene iwak kan. Apa? Kene iwak. Mau. Enak-enak lek mblungi emas lah ra apa aku mau. Daripada emas yo ora apa-apa yo. Wes gelem. Wes ngene iki kuras tak aku melok nyebar dhuwit 1 juta. Wes karoan. Oke. Receh yo. Ah, ngono kuwi lho ya. Wes dioke ini. Wes dioke ini terus kata receh yo. Ngono kuwi lho. Yo. Lah wong aku sakmene gedheku lho, Jak. Ngatelen iso pe nangis. Enggak iso. Lho, mulai kondas sampe sirit kok. Setengah jam tok. Setengah jam diseksone iki setengah jam. Altone ra pipi kok. Alton. Ora ra alton. Adus mek aku putih. Masa iya? Karo. Yo. Kita taruh ke sendang wedok, Bro. Iki jenenge iki sendang lanang, terus iki sendang wedok. Oh, sak jodho iki. Heeh. Sendang lanang dan sendang wedok. Ora ngetok sini. Iya, iya. Kok mati ning ngisor e. Aku njih. Ana. Ketokno se. Wis. Apa? Berarti limo kan iki yo. Iya. Ora nyekso. Mundine. Jangan, pas, langit ke lo, pas. Ke lo.
Kae lho. Matamu PC yo. Aku ngetokke lho. Nek ning kene iki yo bener dhek gak luas tapi jero. Kene iki kono iki yo lah jero iki. Jero lah iki. 1 meter. Yo sekitar nek paling 3 meter 4 meter. Masuk lele. Ora le. Ora. Eh, ya lah. Iki iki jero. Coba bacul diceplokke. Oh, iki pisik no kowe. Aku wis ga iso renang. Nah, iki asi iki. Iki wae. Iki nek enak butuh-butuh mesti arek iwake, Bos. Yo ngene kira yo rusak. Tapi kaya polam dhewe, wo lele karek nyemplungna tembok sangko-sangko nang. Kumet paling iki lele. Oke, dene iki biar ngaru kan di pas di sini. Ya sudah dipancing. Ada. Apa ada? Mati ya tadi. Eh, atake lele sing nguin mati. Oh. Oh. Loh, paling guru-guru. Jambu. Tak izin ning gawe berarti sakno ayo, Pak. Bentuk durasi. Abune kaya opetang. Opetang. Abune. Wis sampe kok ngono. Jek gawe iki. Abune nek pernah yo. Kuwi jabu le. Ya jabu. Lah opo kuwi? Ah, bakso meneh, Mas. Oke, Pak. Jadi kok bakso ini yo, bakso ini tadi kenapa bakso ini? Yang disita gerobaknya, digadeknya sak dandang-dandangnya wuluh, tak buka kok gantaman mayit dia apa nih, Bang? Oh, tahun jaban itu orang enak pas orang enak gitu? Orang enak ini kalau sak ulan gerobak, sak montore, sak dandangnya ini dia? Balun saya digadeknya bian? Iya lho bakso sing kuwi batang ora tau yo apa gerobake 3D mambu mayit nggih lho lho 3D iki jenenge bakso ne iki dendange tok lek kuah nek kuah iki dadi nek ubur-ubure wis jenenge kuah nek yo nek set yo lah umbahe 3 dino biasa nek set yo umbahe 3 dino nek set cek sak jendikan iki ra le sak lengen-lengen nek marah eh gak set lek ada ora gak set lek murni engko sidat ya Allah ya sudah gesek lanjut maaf baik kan yang ini kilo tulananku. Tapi zaman ku Debian guys, tahu ngotakane iki kepelintang bangur. Iku ten bamar lewat kene iki guys. Wong mau waktu tuh melintang ngene. Wah, melintang juk. Teko iki gawe malah tadi melintang. Jadi kenenno teman. Wah, tadi melintang perkara nabo iki. Iya lho. Iya wae. Lah berarti ya batang mbok jebak no. Mbok dipinteng no. Wong guys kene. Oh, wis meninggal. Nek melintang orang gua tunggu pasir. Pasir rusak. Jadi kita mulai percuma. Jelas kena wong ku nyebar. Ngincere motor berarti. Ewak le wong e. Jadi kena apa peluru ki ambiar to rusak. Peda niko iki. Nek kene ada buat runo. Gua anu. Coba gue ben cilak dulu guys. Bocah Kristen. Malah kelotan poso-poso. Enggak jos ya, ya ora. Cak Kristen. Iya. Tenang kuwi. Ya mari bature kene, ya mau protean iku gak. Berarti ya jarjit ta iki. Tapi iki kene gereja yo. Mesti cedak no gereja kuwi. Gereja kono e. Oh, kae kono yo. Gereja diantep iki. Wes. Kita lanjut, guys. Kita lanjut naik bajai, oke. Saya bajul dari pon parkir mobil. Ya mau sebenarnya pengen gue better guys, cuman gue caca kita lagi kangen nganggu baca gitu, sesuai kan soalnya. Ngapa emang? Belum belum masih enak. Kita lama gak tau gue guys. Pakai baca nih malah tiba-tiba malah. Malah bobrok. Bobrok gue malah. Apa nih?
Walah, kali ini nek ngono. Tak masukno ya. Iki soal iki nek tak masukno kok dijegok ngene lho, Mas. Yo. Koprot nek. Aja kowe mau kowe ben ro. Bajul ae bajul. Kowe ben ro. Masuk nang aja nang satu tutup. Loh. Kuwi ndang ana. Kuwi ndang ana. Halo, kok ketok. Halo, iki bau ketok lho. Arep iki cendro. Lagi pihak kena sih deh. Ini kena alon-alon. Ini. Resiko ni apa ngajar mu? Gula. Ini bang. Eh? Aje. Wei cuma rono-rono le. Aje le. Cuma apa mu? Jangan. Iki kau aku karasi lo le. Iki cuma mending le. Aku karasi. Dijeguk masa. Ayo, kita bawa teh kalau bilang enggak kalau. Jadi mesin ini mulai mengarah. Bawa teh coplok kalau. Biar cilu saya ke sini. Harus coba cilu, coba nyari cilu. Iya, iya. Bisa pernah dia nek langsung ke sini. Gak bisa mengarah ke sini. Ya, Leng. Ya, tutup. Numpak motor suci ya. Numpak pintar ya. Ya, suci. Lecar. Soalnya itu nek enak apa makanya diesel. Anu, bos. Ya, mantap. Bisa ini. Pintar ya, bos. Pintar ya, itu naik gawa mulai kan dia pena. Bawa teh mesin coplok. Iki numpak si cicit lagi bos, tong si cicit. Ya si cicit, mas aku naik numpak. Pintar ya. Ya itu bisa. Hei, numpak tu lah betar. Biasa guys toko. Jangan memilih. Kancingnya ini sangatnya royo gitu bajane. Hei, langsung masuk loro ya Bang Nalan. Mangai yo. Mangai. Bisa berapa? Mau? Kan kan kare mati nek kok toko kulo kulo kulo. Gak lah. Ora nek sing tak noi. Alah, wis toh. Bingung perkara kano. Hantu le. Hantu le. Yo. Nyaplok kowe kene. Malam-malam ae. Jalan-jalan ae, Mas. Mas iki anune baute. Hancur si pengendari betor, guys. Mas teri aku ae. Bos, ojo sembrono lho bos. Kowe durung dadi pati lho bos. Durung dadi apa lho. Ojo sembrono ae bos. Tok. Ahli mbeta. Oke. Tak berangkat guys, ganti lut. Manut dhewean Mbak Bace iki. Dadan lagi dadan. Dadan lagi. Lah Bace iki tadi perkara ora tinggu. Hah? Perkara ora tinggu. Saya malah perkara ora tinggu. Ayo buka ki iso langsung dadi yo pendang kene iso Pak Bajen lho. Ya no. Kadung padha pengen Pak Bajen kok alih guys. Bisa isaran dirancok dilo. Dilo ra iso. Wes mate iki. Wah, nyetir. Ya. Ora oleh. Jul. Masih ni tak, tak pelak. Tengah tak
Bahaya iki. Mesine coplok, guys. Gangak. Terus sing isor. Ya, kulo sing kudu padan kono lho. Dadi niki mesin dimasukno digas, gangak niki. Kalau boleh. Kono ae. Wis boleh sana. Ya, kita kita. Wis ayo. Wis ayo. Wis ayo. Ya pije. Wis tutup kok wis atus kok, guys. Ero atus jek betul kabeh gak apa-apa. Mas. Klo. Cucul. Ero masuk betul. Masuk iki kare. Sing mriko tengah. Iku cucul. Tentu saya apa dimasukkan ini mendangak. Pokoknya ini biar kayaknya. Oke. Apa saya muncul ya? Karena itu juga. Oh. Itu kalau kalian no, oleh. Jadi ini di... Apa sih? Ya mau besok. Orang ya. Udah mau besok. Gak ada lebih pesen, papat. Soalnya pun ya. Bro, kita coba iki sih dane. Coba ndrak piling kuwe. Apa ne? Nomah iki akhire. Lah piye lek sampai sawah, guys. Ndak lah, guys. Kantor. Oh, kantor, guys. Ngantor. Ini suket. Suket tambuk ini. Eh, aja wadon iki lek. Direk iki ngono. Sampai nang kae piye? Walah, sampe sak kandang kan, Dek. Kandang. Pro kandang kan, Dek.